ampun sok gondem-deman wae ayo do aja lali Purwodok Sina ngoten lho Den. Ya kono aturno piye bahasane lagune Topi Miring. Iwas maling
sepet abdi bunda nyawang donya anane mboten dedek Gusti muga paringana slamet molimo muga bisa kaempe monggo sinuwun batobat mulai jam 10 sampai setengah 12 dalange untune ompong megap-megap nyanyi dhewe ngorjen dhewe kingkone ra ditambahi karo sing digawe titenono titenono Pak Ponco nek ra dijak ning Medion Somben monggo sinuwun mandang rene lho mah gentenan mah aku selak matek iki megap-megap aku kowe ngerti dhewe kanca-kancaku do matek kabeh karo aku tok mbok siksa. Lha priye Kang Yoto nggih pun seda, Pak Prapto nglarangan pun seda Pak Min. Karek aku tok ra mati-mati. KTP ku seumur hidup lho. Masa iya nelungsungi. Lah ngingeti ngono kae ora ya awet uripku. Kuwi umpama ora banci ngono. Angger ngene iki no Pak Ponco lah nyawang kuwi opo to jane abrakan opo to kuwi. Ndarene mesep. Mencep. Iya, yo. Wong leh wayune jian. Montrok-montrok ya tumat bosok tabrak truk. Gewelungan gewedi. Jan kaya letong. Alah dadak nyalami matene barang. Ayo ngeri nyalami ndak wik-wik. Suka pari suka sawetara kanggo ngrampungke es. Pingko lagune siji rondo kempling gawe dandut. Rasa njaluk neko-neko. Pokoke apa adanya mau karo kabeh Romo. Ma, sebentar ada fan mau foto dulu. Kok Ma? Oh lah nang kono. Aku melu Dek, aku mosok ora dipoto blas Dek. Engko arek ndasku ora. Jenengane ngarep susuku ya ora ketok to, Mas. Dek ben nek foto ngene iki aku rene ndase. Lenji, sampun apa dereng Kang Mas? Sampun ya. Inji, alhamdulillah. Mboten kados padatan. Isine opo nu? Ya asli ya Mas. Masa arep ganjelan kresek, gombal. Asli ya Pak. Kaos kaki ya niku mboten. Asli. Asli ganjelan maksudnya. Is banter iki Mas. Kowe ki aja ngono. Kula kepengin teng mriku nderek jenengane Mas. Kowe watu aku. Lah ya teng mriki mawon menak ya to. Ngerti dalange Lah alhamdulillah mengke kersane sing syuting foto mengke mboten ngalang-alangi ngaten. Mbok pilih do Mas Manggolo tindak mriki Mas. Sene Dek. Heeh Manggolone sing lemuke ketok saka adoh Mas. Heh? Saka adoh sing lemu dhewe ki lho Mas. Sing ndi Dek? Ketoke bahasa Jawa ran Jawa. Tibake dia itu dari jauh. Sing iki ya Dek. Manggolo sing kakung, Manggolo ki kakung. Mataku ki tuwek ning ngger wong ayu no duwi. Lah iya tak gecek ya wis tuwek. Ning ngger wong ayu siji wong ayu loro duwi. Alhamdulillah baris yang rapi ya sini Masnya. Ketoke Manggolo karo aku gila Mas. Nafsu. Lah melipir ae. Redek rene, darene tak cek mik kene lho Le. Sopo guyu kok buta. Seragame anyar-anyar. Sopo perias Mbak Ayu Mas, Mbahno ya kita nyuwun mik Mas. Mbahno? Ya iya tak kekno nek mik ngersakne monggo Mbah. Sing kiwa napa tengen monggo. Sek. Ngene. Mas. Ngeten iki pelecehan terhadap Banji. Kok iso? Jenengan wani jawab napa demek ngeten iki umure sudah 2 minggu. Lah ya. Kecuali lha kok mbah iki aja demek iki cemburu Mas. Mbah niki asli. Lah nggih kan demek sing kiwa Mbah, sing kiwa ngeten. Lah mboten jenengan mik ya ora apa-apa. Alhamdulillah. Susu awet muda. Mungkin ndang diperiksake ten dokter. Dek ben enten ngerti kena rabies kok. Mbok kira aku kikirik apa piye?
jenengane sentimen aku payu lho Mas. Aku ya cemburu. Jenengan ora usah ngendika ngoten. Padha omponge iso mbok mi. Kok iso? Aku gara-gara ompong iki gara-gara ngemi. Pane lara napa kecantol untu Mbah niki mau Mbah. Mau enak kok keri-keri piye. Sowan ana daleme Pak Nurdi. Alhamdulillah teng dalipun Bapak Murdi. Mantu bubak. Oh ngaten. Mau dibubake karo Mbah Kliwon. Sesarengan muah. Rias kondang saking Queen Wedding saking Rambi 19 kecamatan sak Ngawi wis dijajal. Alhamdulillah. Jenengan Oktober niki ndereke ping pinten? Lah aku Dek pira? Aku melu terus kok Dek. Alhamdulillah. Entoke apa Mas? Entoke? Aku tuh gak njuk apa-apa. Alhamdulillah kalau sesuk kena nggo bayar mekar Mas. Hah? Mekar ya diutang luwung to 300 sik kok iso duwe utangan barang utang aku brindile niku kopane mbah-mbah niku lho Mbah nek jenengan purun kula peni tenggen kula Mbah Dek padha aku seminggu 200 lho ya aku yo utangku pek alhamdulillahirabbil alamin saderipun suka parisuka menika badhe ngatoken salam rumiyin kujur dumateng para tamu kateben pinarak mbok bilih antawis peladenipun ngaturaken pasugatan sampun paripurna sedaya mungkin mbok bilih satu lagu kemawon nggih Bapak Ibu Ji rondo kempling ayo joget bareng ya kawontenanipun sumuk 8 orang langsung maju joget sing apik sing jogetnya yang paling bagus saya kasih hadiahnya apa Dek jeruk sak keranjang ayo baris yo sini Milo monggo yo goyang yo maju asik dong Oh, Cek Perawan. Minta lagunya apa? Jambu Alas. Oh, Jambu Alas. Yuk, manggolnya goyang ya. Los, sing enek keri. Lah yo kaya kok nanggap kok keri-keri barang. Sing njaluk Jambu Alas sapa mau? Ki niki sing ireng-ireng. Sing Cek Perawan-perawan iki ya? Ya. Mosok perawan mlaku perawan, Mas. Monggo. Yo. Perawan ngene apa? Sik iki Jambu Alas kono sik. Oke, siap Bos. Jambu Alas. Yo satu lagi ya. Ya monggo Bu. Nah, sik. Sabar dulu. Ya. Monggo Kang Mas. Yo. Jos. Goyang dong. Manggolannya berpasangan dengan domasnya dong. Asik. Rono Rene. Monggo. Kalian manis rasane. Manis
Asik-asik. Gula ada semut durung rondo apa direbut. Sumpah wis janji arep menuju semati. Kate ati ora bakal nurugani. Terima kasih Mas Koma. Sudah waktu. Alhamdulillah. Jojo, jalan yo, jalan masuk. Sumpah wis janji arep menuju. Mbok bilih wonten kelepatanipun nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah nuwun kalorun sumangga. Matur nuwun Dimas Kuma, Bapak Rahmat monggo kasur manjinge waosan doa. Sedaya para tamu ingkang tasih kasuwun lenggah rumiyin. Kasuwun mangke manjingi kanthi waosan amin sareng-sareng nggenipun Bapak Rahmat nyemami waosan doa. Wekdal sak cekapun monggo Pak Rahmat hastung para waosan doa kawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadini ahli ridhoillah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تبارك ربنا وتعالى كل أصحاب رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين اللهم حمدا حامدا حمدا شاكرا حمدا ناعما حمدا يعافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا خطايانا ولوالدينا كما ربياني صغيرا اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدي خديجة الكبرى وألف بينهما كما ألفت بين علي كرم الله وجهه وسيدتنا فاطمة الزهراء اللهم بارك لهما في رزقهما وعمرهما اللهم ارزق لهما رزقا حلالا كثيرا طيبا مباركا وجسدا صحيحا قويا وولدا صالحا يدعو لهما برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آخر كلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selajengipun monggo Bu Ayu Kusumawardhani keparenga temanten kekalih jengkar sawetawis kamegugati kadang pisan sutresna pangge ngontapaken kanthi dawatasta kunturipun sedaya para tamu kakung putri babar pisan para tamu monggo paringan prasajan kita tutup sareng-sareng kanthi waosan hamdah serangan alhamdulillahirabbil alamin. Kula minangka pengendali para juru panatawara nggih kula sak kanca manembromo wonten kalenggan menika wonten tuna tungkaping ngatur basa ingkang kalantur-lantur katula-tula katali mugi diagung pangasami juga tidak juga kondur deskala dumugi telepon priyangga akhiru kalam billahi taufik wal hidayah waridho wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
man